Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak? Saya pripun kabare? Nggih, ing dinten meniki kita badhe sinau babagan cerita rakyat. Mata pelajaran basa Jawi pasinaon gangsal ya, kasungguhan piwulang setunggal. Cerita rakyat. Punapa niku cerita rakyat? Cerita rakyat ing basa Jawi inggih punika ceriyos rakyat. Ceriyos ingkang berkembang lebeting masyarakat lan boten ngertos sinten pengarangipun ya. Cerita yang berkembang di dalam masyarakat dan tidak ada yang tahu siapa yang mengarang. Karena itu terjadi di zaman dahulu ya, tidak ada yang tahu tetapi selalu berkembang. Cerita rakyat utawi ceriyos rakyat niku kathah jenising ya. Ingkang setunggal niku legenda. Legenda punika inggih menika cerita rakyat kang ana hubungane karo sejarah. Yang ada hubungannya dengan sejarah. Kemudian sage ya. Sage inggih punika cerita rakyat kang gegayutan karo dumadine sawijining bab, papan utawi panggonan. Ingkang ketiga inggih menika mitos utawa mite. Inggih menika cerita rakyat kang ana ngemu bab-bab sing aneh ya. Lan liya-liyane. Ing dinten meniki kita badhe pasinaon cerita rakyat ing Jawa Tengah ya. Cerita rakyat ing Jawa Tengah niku kathah. Tulodo, dumadine rawa pening, dumadine bledhog kuwu, asal mulane iwak bandeng. Dumadine niku napa? Terjadinya ya, asal mula terjadinya rawa pening. Nah, ing buku prasiswa ya, halaman 76 ya, di halaman 76 ada bacaan dumadine bledhog kuwu ya, terjadinya bledhog kuwu. Kenapa bisa bledhog kuwu? Punapa diarani bledhog kuwu? Inggih menika wonten bacaan teng mriku nggih. Niku gambare dumadine bledhog kuwu. Bledhog kuwu niku sinten? Nah, cariyose meniki. Sawise nampa dawuhe Aji Saka sing saiki wis dadi ratu ing Medang Kamolan, Jaka Linglung banjur pamit. Wis mantep tekate, Jaka Linglung bakal ngayahi dawuhe Aji Saka. Jaka Linglung iku titah kang wujude ula gedhe, ananging senajan ula wujude ula, nanging dheweke bisa tata jalma, bisa guneman kaya dene manungsa lumrah. Jaka Linglung rumangsa menawa dheweke iku anake Aji Saka kang salah kedaden lair wujud ula. Mula bareng wis gedhe dheweke sowan menyang kraton Medang Kamolan saperlu njaluk diakoni minangka anake Aji Saka. Anggone sowan menyang kraton dheweke diterake dening Mbok Randha Retna menggali kang sasuwene iki ngopeni dheweke. Panganggepe Jaka Linglung marang Mbok Randha wis kaya dene wong tuwane dhewe. Nah, mangertos anak-anak para siswa niki inggih punika ceriyos dumadine bledhog kuwu ya. Dados sawise nampa dawuhe perintah Aji Saka sing saiki dadi ratu, Jaka Linglung tu pamit maring Mbok Randha menyang wonten Kedang Kamolan menemui Aji Saka. Jaka Linglung niku yakin bahwa dia itu adalah anak dari Aji Saka. Oleh karena itu ditemui. Meskipun Jaka Linglung itu dalam bentuk ular, tetapi dia bisa berhubungan dengan manusia. Ya, jadi ini istimewanya. Dia yakin bahwa dia itu anaknya Aji Saka, namun hanya saja beda wujud ya, bukan manusia tetapi ular. Ingkang paragraf kaping pindho, ing pisowanane menyang kraton, Jaka Linglung diaku anake Aji Saka menawa dheweke bisa ngalahke Bajul Putih malihane Prabu Dewata Cengkar kang saiki mapan ana ing Segara Kidul.
Sakliyane iku dheweke bisa ngalahke si Bajul Putih iku mulya menyang Mendhang Kamulan ora oleh liwat sandure lemah. Dheweke kudu liwat sangisore lemah. Jalaran menawa liwat dalan biasa mesti bakal gawe wedine rakyat Mendhang Kamulan, ya. Joko Linglong akan diakui anaknya oleh Aji Saka jika dia bisa mengalahkan Bajul Putih yang selalu meresahkan warga. Dan saat dia menemui Bajul Putih di segoro itu, di sisih segoro, dia tidak boleh melewati atas tanah. Dia harus melewati bawah tanah, karena kalau di atas tanah nanti orang melihatnya akan takut. Oleh karena itu dia berjalan di bawah tanah. Joko Linglong, kue dak aku putraku, menawa kue bisa mateni Bajul Putih malihane Prabu Dewata Cengkar kang saiki manggon ana ing pesisir segara kidul. Dheweke tansah gawe cilaka lan sesarane rakyat Mendhang Kamulan kang mapan ana ing sakiwa tengene pesisir iku. Ya. Joko Linglong diperintahkan oleh Aji Saka agar bisa mengalahkan si Bajul Putih karena meresahkan warga. Kemudian lanjutannya ya, saliyane iku mergo awakmu kang awujud ula gedhe, mulehmu menyang Mendhang Kamulan menawa wis kasil mateni Bajul Putih, aja liwat dalan. Kowe gawe dalan dhewe liwat jero bumi. Menawa kowe liwat dalan, kowe bakal gawe girise rakyat Mendhang Kamulan. Apa kowe sanggup kaki? Ya, Joko Linglong ditantang oleh Aji Saka ngalahke Bajul Putih lan tidak boleh lewat atas bumi, dia harus lewat bawah bumi. Kemudian paragraf selanjutnya, inggih kula saged Gusti. Joko Linglong menyanggupi perintah Aji Saka. Kemudian cekaking cerita, Joko Linglong kasil mateni si Bajul Putih kanthi gawe tugelaning drijine Bajul Putih. Joko Linglong enggal-enggal mulai menyang Mendhang Kamulan. Kaya dawuhe Aji Saka, anggone mulai Joko Linglong lewat sajroné lemah kanthi gawe dalan dhewe. Ya, pendeknya cerita, cekakin cerita, Joko Linglong menyanggupi dan saat dia sudah berhasil mengalahkan Bajul Putih sampai tangannya patah. Nah, saat pulang perjalanan, dia tidak melewati atas bumi, tetapi dia membuat jalan sendiri di dalam bumi. Paragraf selanjutnya, sawise rumangsa suwe anggone mlaku liwat jeron bumi, Joko Linglong banjur jedul metu saka jeron lemah. Karepe masthekake wis tekan apa durung. Nalika mangertoni menapa durung teka, dheweke banjur bali ambles bumi meneh. Manangka bola-bali dilakoni nanging durung tekan-tekan ing Mendhang Kamulan. Tekan ing sawijining panggonan Joko Linglong bali jedul metu meneh saka jeron lemah nanging nyatane isih durung tekan. Joko Linglong wiwit mupus nalika jedul meneh saka jeroning bumi sing dipethuki mung ora-ora amba. Dheweke ambles jedul bola-bali. Napase kang ngos-ngosan gawe lemah ing kono muncrat-muncrat. Nganti seprene lemah ing papan kono isih kaya mengkono. Sedilo-dilo muncrat karo ngetokke swara bleduk-bleduk-bleduk. Gandeng papan kono jenenge kuwu, mula nganti seprene banjur diarani bleduk kuwu. Nah, ini adalah inti cerita ya. Tekan sawijining panggon ya, setelah sampai di suatu tempat, Joko Linglong itu menampakkan bumi, menampakkan ke atas bumi, jedul itu namanya menampakkan karena tadi berjalan di bawah bumi kemudian dia jedul ke atas. Metu meneh saka jero lemah. Nah, tetapi nyatanya itu belum sampai. Masuk lagi ke dalam tanah, keluar lagi belum sampai. Masuk lagi ke dalam tanah, berjalan, keluar lagi, belum sampai. Sampai akhirnya dia menemukan ora-ora ombo, inggih menika hutan yang luas ya. Ambles ke dalam lagi, keluar lagi, dan sampai muncrat-muncrat ya. Tanahnya itu sampai muncrat-muncrat karena Joko Linglong itu keluar, masuk keluar ya, dengan ada suara beleduk-beleduk. Akhirnya kenapa dinamakan? Karena di
papan kuwi, tempat kuwi namanya Kuwu, mula nganti sprene ya, sampai sekarang banjur diarani Blodok Kuwu ya. Akhirnya bagaimana ya, paragraf terakhir, Joko Linglong banjur bisa tekan ing kraton Medang Kamulan lan diakoni anak dening Aji Saka ya. Joko Linglong akhirnya sampai di Medang Kamulan dan diakui anak dening Aji Saka. Ceritanya ya, intinya bagaimana? Intinya Joko Linglong itu menemui Aji Saka, ingin diakui anak. Kemudian Aji Saka memberikan perintah kepada Joko Linglong, kalau mau diakui anak dia harus bisa membunuh tadi siapa ya namanya ya? Membunuh Bajul Putih. Apabila bisa membunuh Bajul Putih, maka dia bisa diakui anak. Akhirnya bisa membunuh. Dan dia juga dipesani agar tidak menampakkan diri di atas tanah ya. Saat pulang perjalanan, dia melewati bawah tanah. Saat sampai di Kuwu, dia mau ke atas, bawah lagi, ke atas lagi, ke bawah lagi, hingga ada suara bledok-bledok, dan kemudian sampai sekarang itu dinamakan Blodok Kuwu. Nah, Semarang Agustus 2014 ya. Itu cerita dari Ibu. Anak para siswa saged ya maos piyambak cerita punika supados saged mangertosi ya tembung-tembung ya. Tembung itu kata-kata yang sulit yang ada dalam cerita. Kemudian selanjutnya para siswa kedah negesi tembung ya, harus mengartikan kata. Ini Bu Nurul contohkan ya, banyak kata-kata yang susah yang ada di situ ya, banyak kata-kata di dalam sana. Yang pertama gede, gede itu basa ngokone gede, kromone ageng, kromo injile ageng. Bahasa Indonesia niku besar ya. Ya, masih banyak kata-kata lagi, kalian anak-anak saged ginakake ya, bisa menggunakan kamus bahasa baik itu online ya, kamus bahasa Jawa online maupun yang ada di buku. Setelah negesi tembung, anak-anak kedah mangsuli pitakonan. Mangsuli itu menjawab. Pitakonan pertanyaan ya. Wangsulan itu jawaban. Jawabannya itu dalam 3 isian. Yang pertama dialek. Dialek itu adalah bahasa khas anak-anak. Karena anak-anak sekarang di Semarang jadi bahasa khas Semarang. Kemudian ngoko dan kromo ya. Contohnya pitakonan nomor kalih ya, nomor kalih ing halaman ya di halaman 80. Pitakonane Aji Saka iku sapa? Wangsulane punapa ya? Wangsulane jawabannya dialek itu menggunakan bahasa kalian di Semarang atau bahasa kalian asalnya dari mana. Aji Saka ya iku ratu ing Medang Kamulan. Basa ngokone punapa? Nggih sami, Aji Saka ya iku ratu ing Medang Kamulan. Kramane Aji Saka inggih punika ratu wonten Medang Kamulan. Nah, cekap semanten kita sinau ya, pas sinau sareng-sareng babagan Ceriyos Rakyat basa Jawi. Sekian dari Bu Nurul, kita belajar lagi di pertemuan minggu depan. Dibaca terus karena ini bahasa Jawa, jadi harus dibaca dan baca intensif agar memahami isi cerita. Sekian dari Bu Nurul. Sugeng enjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.